aku sesuk arep dolan rene dhewe, Pak No. Dolan rene parep golek utilan. Lah nyapa aku lho kulino rene. Arep cekak karang. Pak No, iki kan ngakon nggih warung. Lah kira-kira material sing dibutuhne iki apa ae, Pak No? Lah nak mbangun warung material sing dibutuhne ya pasir, boto, semen, kayu, karo genteng to Dik Mintul. Lah kira-kira pasire sing dibutuhne sak pira, Pak No? Lah lek warungmu iki ya butuh pasir rong truk to, Tul. Nggih nguruk iki kowe ben modar ngono. Warung iki pasir sak dapsune wis cukup. Ayo engko turane kena tanggung lepot tembokku to, Pak No. Sampeyan yo dhewe, omahku lho urung lepang. Lah nyapa kok mbok kon ngurusi omahmu iki? Oh, berarti sak dapsun wis cukup ya, Pak No? Cukup, Dik. Lah kira-kira botone butuhe pirang ewu, Pak No? Lah Anak boto ya 20.000 to, Tul. turang ki ngebrek ndahmu ben memet kono. Warung kuwi botor 2.000 wis cukup. Lah iya engko turane kena tanggene mbok pawonku to, Pak No. Sampeyan yo dhewe pawonku lho sik gedhe. Bapakmu gedhet, bape ambruk lak urusanmu to. Lah iya, angger mangap ae genduti. Lah kira-kira semene butuhe pirang bal, Pak No? 50, Tul. 50 bal. Nak turah dikabyukne raimu ben kaya kethek kono. Ora bener to, Pak No. Yo ora bener. Wong warung ngono isor 50 bal, 2 bal cukup kuwi. Lah engko turane kena tanggene cara omahku. Omahku kan yo ora enek core belas to, Pak No. Ben rusak lho. Lah nyapa kok ranjahmu pisan mbok cor ngono. Ora iso mengo, ndak kudu dicor. Ben kaku pisan. Kuwi 2 bal cukup. Lah iya, kowe kok bangga bingung golek turane to, Ndut? Lah terus gendenge kira-kira butuhe pirang ewu, Pak No? 50, Tul. 50 biji lho wis cukup. Kok mek 50 arep jedele cangkemmu opo to, Ndut? Kok panggara bener to, No? Yo ora bener, warung sak nunggane kok mek 50. Yo ora arane 500. Sik to, Pak No. Aku kan duwe turan genteng 450. Lah engko lek tak tambahne karo ngene Mintul, kan pas 500 to. Tapi yo kuwi 2 jutae. Oh, cangkem nak cangkem jarian jare mbok wehni. Alah, tak kira lembok wehne aku. Lah kono kuwi, Pak No. Cah diapurane blangke arepe kok nguweni gratis to Dik Mintul. Wis ngene Dik Mintul, masalah material kabeh niku tak cukupane. Tenan to, Pak No? Iya, Dik Mintul. Matur suwun ya, Pak No. Heeh. Wis to, aja kuwatir. Jangankan kok warung biasa ya Dik Mintul. Saman njaluk warung tingkat pira tak gawe niki. Lah terus enake dimulai kapan Pak No bangune? Kalau bisa secepatnya, Dik.